Emut. Emut. Bapak bangsa kula emut lan lantar. Simbah ora nate ngendika kanggo apa. Nanging aku percaya menawa poso neptu bisa ngabulake apa wae kang dadi panjalku. Aja lali poso, ya. Aja lali poso ya. Aja lali poso, ya. Yo. Poso neptu ki gawe sak kabeh kabul. Ampuh pokoke. Marang kelompokku bisa sisih lan mencelaka.